sedia teletel, sing nyanyi kaya gatel. Ana gula ana semut, wis tuwa ora dikukut-kukut. Sopo cok sing dikukut? Kowe tak kukut? Poso-poso nyanyi apa ora lemes kowe iki? Lemes ki piye to? Ngaku poso beduk. Poso beduk. Gerang daplok poso beduk kaya anakku wae. Sopo, Pak? Wong bojoe urung duwe. Lah iku anak wedhus. Lho, anake Pak RT wedhus to. Ora pas wedhus piye ta? Wong gerang daplok poso beduk. Ngisi-ngisini kowe iki Jon. Kowe iki piye ta? Esuk kok wis mlempem kaya kerupuk. Ora reti no, Pak. Wong gawane pon sing ngene kok. Alasan we nom-noman gapuk. Wis, aku tak balik. Jangkrik Pak RT. Omongane kaya becak ra duwe rem. Weh, iki apa Jon? Suwe kering ngene. Lama. Lha iku Tarjo sing nyemprot-nyemprot banyu ndelik ning ngisor kono. Panas sing ngene, Dik. Kapan bukane? Wis ngorong aku. Ngombe. Tak ono wong. Iki ngopo ta? Lho. Pak, Ngombe lho sapa to le wong aku ape raup.